Takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe penak-penak Mas Ali penak wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngranggeh lintange angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku yuyut nggih Pak sepurane yen aku duwe salah karo kowe memang awake dhewe iki ora cocok. Aku seneng karo kowe, kowe ora seneng ambek aku. Kalah karo sing sebelah. Ya muga-muga kowe oleh sing luwih elek sangka aku. Arep tak amini balik ke sido ya. Bubusene langso. Nek opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara sesak njero dodo pancen larakake arep kepriye maneh aku wong ora duwe apa rasa tresnamu Marang kahananmu Kang Mas kusen rasa tresnaku apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku
mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesak ing jero dada pancen ngarasake yen maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresno. Sil. Hey! apa iki satenane takdirku sing njawabe sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku dadi kowe lunga saka uripku paribasan ngranje lintange angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki Wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. apa iki satenane takdirku sing njawabe sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku dadi kowe lunga saka uripku biasa granje lintange angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. pupusine longso Mbak Yuyun